Ala hadiniyah khususon sedulur papat limo pancer kakang kawah adi hari-hari anak Yaki Mubarok. Ala hadiniyah khususon sedulur papat limo pancer kakang kawah adi hari-hari anak Ayu Aska Makfiroh. Hadiatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma sholli sholatan bidin wajada minan nar wajada minan nar wa andal kisab. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka salluka innaka antal wahhab. Allahumma firlaha warkamha wa fu'anha ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yuhadzibu bidin wa dzalikal ladzi yatu'ul yatim. Wala yahudu ala tu'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahunal ladzina hum yuraunal wa yamnaunal maun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Suratul ladzina Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Siti Rubiah titip weling Bu nggih. Niki mengke putrane kekalih kersane pinarak teng mriki aja pisan-pisan pindah utawi ngaleh.
Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh saha para aji cepuh ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pepunden, para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang lebda ing pitutur luhur satuhu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para pamirsa sutresna ingkang satuhu kawula mulyakaken. Saderengipun kawula matur haminangkani talange ngatur saking warga pagelaran Sandiwara Barungan Bagus Budaya Sagotrah. Langkung ruyin monggo kita tansah ngajak sesarengan ngonjokaken menawa syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah keranten ngantos ing wekdal dalu punika kawula saha panjenengan sami tansah pikantuk keberkahan dening Gusti ingkang Maha Agung arupi kawilujengan arupi keselamatan saengga saged rawuh makampal saha manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng kanthi selamat boten wonten alangan urbeda punapa-punapa. Boten kesupen selawat salam mawantu-antu kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggiling nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan tenggo menggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumuginipun akhirat. Mugi-mugi atas selawat ingkang asring kita waos. Benjing yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun atas rahmat saha ridhanipun saged sareng-sareng kalebetaken wonten ing kasuwarganipun amin Allahumma amin. Dumateng para pepunden para lenggah kakung semawana putri ingkang satuhu kawula bekteni ing mriki kawula nempil kamardikan panjenengan sami awit hamundi dawuh saking warga pagelaran Sandiwara Barungan Bagus Budaya Sagotrah ingkang dipun sesepuh dening penyanipun Bapak Hadinata mijil saking Lelatan Dusun Kutuk Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus ingkang ing dalu punika tinimbalan wonten balwisma dalemipun Ibu Siti Rubiah Bapak Amiruddin almarhum ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan anggenipun hahungan hajat Ibu Siti Rubiah sak kulawarga badhe hamilujengi putranipun utawi Bucal Sukerto kang putra kekalih lan inggih panjenenganipun Mas Yaki Mubarak saha panjenenganipun Mbak Ayu Aska Magfirah ingkang putra kekalih wau lair Kedana Kedini ingkang kakung kagungan Sukerto Jurung Caplok ing mriki saking warga pagelaran Bagus Budaya Sagotrah nyuwun pangestu panjenengan sami mugi-mugi lumampahing pangruwatan ing dalu mengke saged manggih rahayu widodones koloner ing sambikala boten wonten alangan rubeda punapa-punapa amin Allahumma amin. Anamung anggen kawula marak sebo sowan wonten dalemipun Ibu Siti Rubiah ing mriki boten kaijenan malah anggen dumateng warga pagelaran ugi anganti dumateng garwa kula nggih Nyai Tembem adat abenipun wanci tabuh mekaten menika garwane kula prapta menapa kanggen kula makarya wonten menika papan sapa ya ndak srandene sawetara ing papan kene muga-muga garwaku enggal prapta. Rada sak pentara pun kakang anggone nyambut gawe nganti ngantu-antu praptane siadening papan kene. Inggih Kakang Pendul, sakmenika kula sampun dateng wonten ngajeng panjenengan. Sajak wonten wigati ingkang badhe dipun aturaken Kakang. Kaya ngono. Mbok ne. Nggih. Ana ing wektu dina iku beneh kelawan padatan. Yen to adat abene kae pun kakang lawan Siadi jejagungan ngrembug anggone padha omah-omah. Nanging ana ing bengi iki ya wektu dina iki
kepinginipun Kakang sapet jagong. Ninding yang nggone awake dhewe padha mangon bebrayan wiwit kuncung nganti gelung. Kok durung tahu pun Kakang lan Si Adi padudon ya urung nate Nggih. ning emane. Wis suwe banget pun Kakang lawan Si Adi padha omah-omah yen ora luput. Wis udakara 20 taun suwene. Leres. Ana ing papan kono wektu sing ora sithik mau pun Kakang kepengin banget kaya tangga teparone awake dhewe kae. Saben omah-omah bisa momong putra ing tembe mbunine sing bisa nglintir kawibawane awake dhewe yen wis ayuswa sepuh kaya ngono. Anggih Kakang. Heeh. Panjenengan menika ngresula amargi kula kalian panjenengan lak nggih dereng gadhahi momongan. Ora luput. Namung mboten kirang-kirang anggen kula menika nyuwun ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat. Ananging Kakang, sakjroning ati kula menika gadah pangangen-angen yen to kapan panjenengan kalian kula menika mesti bakal pinaringan momongan. Kaya ngono. Aku ora ngluputke Si Adi ora. Ya mung kok deston temen lelakone pentul lan tembem kok kaya ngene. Mbok menawa iki pacobaning Gusti kang akarya jagat kang ditujokake marang pun Kakang lawan Si Adi. Leres menika. Ning ngene, Mbok ne. Pripun, Si Adi aja cilik ati. Nggih. Sok sapa wae kawula ing papan kono kang gelem nyeminta marang nugrahaning Gusti ndak kira bakal ana dalan kanggo kamulyane awake dhewe. Mbah saka sangkan paraning dumadi mengko. Anje pramila menika kula mboten cilik ati Kakang, kula nggadahi pangangen-angen yen to sak mangkene panjenengan kalian kula menika mesti bakal pinaringan. Mbok menawa kono. Nggih. Semene sawetara mbok kae kadadak ana sak ngareping omah kok ana swara prenjak keng ganter-ganter banget. Sangsaya banter anggenipun ganter-ganter prenjak menika Kaya ngono. Kakang. Mbok menawa bakal ana tamu kang mrapta ana ngromboke coba Leres. distranti sawetara. Sasmitane para pinisepuh rumiyin menika yen ana prenjak sing Kaya ganter-ganter mesti bakal katekan tamu. Malah kapara menapa panjenengan boten pirsa yen to kledang-kledang. Heeh, ora luput sajake bakal ana tamu kang mrapta ning ngromboke awak. Leres menika Dintani Kakang. sawetara ning papan kene. Menika tumus prenjak sing ganter-ganter tansah sansaya banter menika. Tamu rawuh wonten rombok panjenengan kalian kula Kados Kakang. mekaten. Menapa Sajake saya panjenengan menika sampun mangertosi sampun tepang pun Kakang durung nate tepung. Mriki radi ngangsek maceng nggih. Mbok menawi panjenengan Kakang Pentul badhe nitip pirsa tamu menika asmane sinten lan saking Kaya tlatah ngono. pundi Iya, Si Adi ndak disumenggaken. aturi semene sawetara pun Kakang bakal murba lan masesa marang Sumangga. pawongan kang nembe prapta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang nembe prapta. Ing mriki mboten kok teges kula tambuh mboten cer nembe sepisan menika kula ngertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng jengandika menika piagung luhur saking pundi? Lajeng dipun paringi jimat saha asma sinten? Ibu Ngeten kaki pentol dalah nini tembem. kados mekaten. Saderenge kula matur. Kula kalih rombongan badhe silaturahim Sepindah silaturahim nggih, monggo. dalam rompok kaki pentol dalah nini tembem. Mekaten. Sing kaping kalih kula talang atur saking keluarga Bapak Amiruddin almarhum dalah Ibu Siti Rubiah saking telatah Kutuk Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus. Ning mriki keluarga Bapak Amiruddin dalah Ibu Siti Rubiah badhe hanetepi adat tanah Pulo Jawa. Mekaten. Nggih menika mbucal Sukerto putra putrinipun ingkang asma Yaki Mubarok dalah Ayu Aska Mahfirah. Menika gadah Sukerto kedono kedini. Kedono kedini. Nggih. Kabureh niki keluarga Bapak Amiruddin dalah Ibu Siti Rubiah abadi masrahaken putra putrinipun dumateng kaki pentol dalah nini tembem. Kados mekaten. Nuwun sewu.
Gandeng wonten pawonganipun kula keparing badhe niti preksa. Nggih. Leres asmanipun Ibu Siti Rubiah. Leres nggih, Bu? Lah, badhe nyuwun pirsa, Bu, jenengan sowan teng daleme kula wau cunduk saking talange ngatur badhe masrahaken putrane jenengan dumateng kula. Napa sampun jenengan petang? Sampun. Ikhlas lahir batin. Mboten getun utawi keduwung. Mboten. Lah, menawi to putranipun badhe kaparingaken dumateng kula, tartamtu badhe kula tampi. Cunduk kalian aturipun ing sekala wau putra jengandika namung kalih kakung kalian pawestri. Ingkang kawestanan bocah lahir kedono kedini. Nggih, ngeten Kaki Pentul. Niki sing bajeng niku Zaki Mubarak niku laire barengi aslupe Surya saking Kilen nggih menika julung caplok nggih. Menawi to mekaten kagungan Sukerto kedono kedini plus jurung caplok utawi jurung wangi. Nggih, Ngoten nggih. Lah ing mriki gandeng putra menika kagungan Sukerto, Bu. Jenengan paringaken dumateng kula. Ing mriki badhe kula tampi putra jengandika kekalih mugi-mugi yo anggen kawula badhe ngreksa kawilujenganipun kang putra ing sak mangke saged manggih keberkahan kewilujengan keselamatan wiwit awal ngantos akhir mboten wonten alangan rubeda punapa-punapa. Amin. Allahumma amin. Nggih bocah bagus, Yaki Mubarak lan sirahmu gendho ayu aska magfirah. Wiwit bengi iki kowe bocah sak keloron wis dudu putrine utawa putrane Ibu Siti Rubiah Bapak Amiruddin almarhum. Ning wis diparingke pentul lan tembem. Sampeyan dadi anakku mriki. Nyaket. Nggih. Bu maju mriki. Ya. Wangsul dumateng jengandika Bapak Ibu Siti Rubiah ing mriki gandeng putrane jenengan kekalih sampun kula tampi, mboten kok teges kula nundung mboten Bapak Ibu. Mbok bilih tantes wonten pakaryan ingkang dereng dipun rampungaken monggo sugeng kondur soang-soangan pangestune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Pendol, Mbak ne kepriye? rezeki ingkang boten kanyono-nyono. Menapa ingkang kula kalian panjenengan sesuwun rintenan telu menika dinten menika sampun pinaringan. Kaya ngono. Momongan boten namung sawiji ananging langsung kalih. Mbak ne Kula Kakang kesandung kembang cempaka mulya sing sewakul gedene. 20 taun omah-omah durung nate momong putra. Kadadak ana ing bengi iki maut ana tekane Ibu Siti Rubiah masrahake putrane kakung lan pawestri lanang wadon. leres. Awake dhewe seneng banget. Anggih Kakang. Ing papan kene ora usah kangelan wiwit timur kari perintah. Ora kaya. Ning ana emane. Lah kok eman menika? Emane bocah kang diparingke pun Kakang lawan Siadi iki mau dheweknen duwe reket, duwe Sukerto utawi nandang sengkala. Oh nggih. Kaya ngono. Leres. Monggo ing papan kene kuwi dadi tanggung jawabe pun Kakang lawan Siadi. Nggih. Ya, muga-muga Gusti kang akarya jagat ing mengkone tansah mayungi keselamatan sak keluargane dhewe lumeber marang anakmu sak keloro. Nggih Kakang Pendol. Mbok neh, Kula iki Kakang. ngene. Gandeng iki wis tambah jiwa lan tambah keluarga. Pun Kakang aku tak budal ning Pategalan kono, Siadi tak titipi marang keselamatane anakmu sak keloron kono. Anakmu sing wadon lan sing kakung, sing wadon diwarai masak ana ing pepungkuran. Sing kakung timen mengkone dheweknen sabiyantu marang putrine, adine. Nggih. Heeh, kaya ngono. Nok, nang gandenge kowe sak kloron ki nak yo sak mangkone mestine bebrayan omah-omah. Kudune bisa masak lan mengko supayane bojomu ki mesti seneng. Kaya ngono. Ya mong ngene mbok ne. Aku Ipun. tak budal mangkat teng Pategalan mau engko mbok menawa kedadian kang ora nyenengake Siadi aja cilik ati. Aku njaluk pamit tak budal mangkat. Sing hati-hati ning omah karo Tela ibumu. wonten pepukuran tengah dipun jam. Iya engko bakal tak gawa bali kanggo keluargane awake. Kagem Monggo. nambah-nambahi beras sing Ayo. kanten sak takar nika. Ayo. Aku dune wong omah
bojomu sak mak. Apa to kae? Ayo. Lah kok ana kejadian sing kaya ngene lho ya. Anggonku kula wentah kowe bocah. Apa to kae? Lah kok sak pola sak jangkatan sahono sing ganggu gawe kaya ngono. Aku kok malah gumpun loh. Anggonku kula wentah kowe momong kowe bocah sak kloron, sak jangka, sak pola tansah ana sing ganggu gawe. Jan-jane iki ana apa? Ta mongko sadurunge lungone nggone pategalan mau lak yo. Kakang Pendol ki wis paring pawuling yen to. Pun Kakang kang Bali, mbok ne. Kakang, Kene, mbok ne. Ndak sawang saka pategalan mau kok si Adi jelih-jelih, bengok-bengok. Kuwi janjane ana kedadian apa? Sakjroning omah tak tinggal iki mau. panjenengan kala wau sakderenge tindak langgi sampun matur sampun pesen kalih kula kaliyan bocah Kene sak tak aturi kloron maju. menika. Yen to kula kedah nggula wentah bocah sak kloron. Kaya ngono iya. Bocah sak kloron menika lake kula jak teng pawon menika kula jak masak beras sing sak taker kala wau. Lah kok wonten kewan tansah ganggu gawe lho Kakang. Iki mau anakmu sak kloron kok warai masak oneng pepungkuran Leres. dioyak-oyak satu kewan. Kan Leres kepengin menika. banget mongso marang anakmu sak kloron. Angge mboten namung semanten beras lake sampun kocar-kacir. Kula menika lake wedi to. Bocah sak kloron menika kula jak ndelik wonten gubuk sing panjenengan damel kala Oh, kae wau. mau. Lajeng gubuk menika nggih dijur-jur kados mekaten tansah dioyak-oyak kalian kewan kala Kok wau jak lho. mlayu nang sakjroning gubuk tengah sawah kae isih doyak-oyak. Nggih. Gubuk menika ajar lho Kakang. Mboten namung semanten. Pados kula menika lak ndelik, kula jak mlayu bocah sak kloron menika wonten pategalan tebu menika. Ana nggon wit tebu sing peteng dedet kae. Leres. Isih anak. dioyak marang Tasih satu kewan. katon, tasih dioyak kalian kewan gegirisi kala wau Kakang. Mbok neh ya. Aku eling. Rikala semono wong tuane sak kloron masrahake punang jabang bayi marang pun Kakang Klawan Sadi, bocah iki mau duwe reket utawi duwe sukerta. Nggih. Lah ing papan kene mongko sok sapa wae pawongan sing nandang sukerta utawa nandang sengkala sing bisa ngreksa keselamatane kuwi kudu tuwa-tuwa gandeng wong ing tanah Pulo Jawa. Leres menika Ing papan Kakang. kene pun Kakang Klawan Sadi aja wedi kangelan. Wektu dina iki pun Kakang ora bakal nganggo jeneng Raden Tembem lan Sadi aja nganggo jeneng Raden Pendul. Seksenana bumi langit sak isine wektu dina iki pun Kakang bakal jejuluk kaki legaya lan Sadi tak wani tetenger Nini legaya. Kaki legaya dalam kula sak menika nini legaya. Kaki legaya. Yen to kados mekaten lagi jumbo kalian kahanan. Kaya ngono. Tonggo teparo mboten bakal mangertosi yen panjenengan menika Raden Pendol lan kula menika Nini Tembem. Ora luput Nini legaya. Nggih kaki legaya. Gandeng pun Kakang Klawan Sadi padha nyelamur laku. Nggih. Jumbuh lawan kahanan yang sakjroning omah sing rikala semana anakmu lanang Yaki Mubarok lan Ayu Aska Magfirah ben selamet nganti besok prapteng delahan. Bocah sak kloron anakmu lanang Yaki Mubarok ing wektu dina iki bakal tak singitake. Tak wani tetenger Yaki Mubarok Joko Jlagur. Zaki Mubarok Joko Jlagur. Iki mau anakmu lanang Yaki Mubarok Joko Jlagur. Nggih kaki legaya. Ewon dene putrimu sing rikala semono diwenehi tetenger dening Ibu Siti Rubiah Ayu Aska Magfirah ben selamat nganti besok kakeninan-inan bakal ndak singitake tak wenehi tetenger tak tambahi jeneng Ayu Aska Magfirah Perawan Jlagur. Ayu Aska Magfirah Prawan Jlagur saiki jenengmu no. Nene lagi ya. Kaki legaya. Pun Kakang Siadi uga anakmu sak kloron wis padha nyelamur laku. Ing papan kene pun Kakang jejeling wong kakung wong lanang
sing kudune bisa tanggung jawab ngreksa lan njaga marang keselamatane anakmu sak kloron. Leres Kakang. Wiwit dina iki aku bakal njaluk pamit lan njaluk pangestune Si Adi. Aku tak budal makarya nyambut gawe ana kutha raja kang gedhe kono. Mengko yen wis entuk guna kaya, yen wis entuk rejeki sing akeh sing melimpah, sing barokah, kena tak nggo bali kanggo nguripi, kanggo nyukupi kebutuhaning keluargane awake dhewe lan lumeber anakmu sak kloron. Kaki Legeye. Nene Legeye kepriye? Panjenengan menika kepala keluarga ingkang kedah nyekapi kebutuhan sandang panganan papan. Kaya ngono ya. Ananging panjenengan lagi mangertosi yen to kula menika dereng patosa pinter babagan kula wentah bocah sak kloron menika. Iya. Yen to panjenengan tindak kula nyuwun kanca rawang Kaki Legeye kagem jagi bocah sak kloron menika. Ya. Nene Legeye. Kaki Legeye. Ing papan kene yen to Si Adi gelem tak tinggal ning kowe njaluk kanca rowang kanggo sabiyantu njaga keselamatane anakmu sak kloron. Leres. Rikala semono aku eling. Duk rikala Ibu Siti Rubiah nglairake anake sak kloron Yaki Mubarok lan Ayu Aska Magfiroh lair cenger ana ing jagat raya. Dheweknen kae duwe kadang duwe sedulur 4-5 pancer kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Kakang Kawah Adi Ari-ari mbiyen kae wujude badan alus. Yen to Si Adi njaluk kanthi banget kanca rowang kanggo njaga marang keselamatane anakmu sak kloron pun Kakang ora kabotan. Nggih. Sedulure 4-5 pancer sing wujud badan halus kae ndak ciptane tak sidi karane dadi badan kasar supaya prapta ing papan kene saperlu njaga keselamatane lan njaga bau kiwa tengene anakmu sak kloron kaya ngono. Rewang-rewang ana memuji marang nugrahaning Gusti kang akarya jagat tak ciptane sedulure 4-5 kan pancer timen prapta ing papan kene. Disumanggaken Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Marang kowe kabeh sedulur 4-5 pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari sing njaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor, jagat kidul, Sopiah, Amarah, Alu Amah lan Mutmainah padha prapta ing papan kene nggih bocah bagus. Saya Nene Legeye. Kaki Legeye. Sedulure 4-5 pancer anakmu lanang, Sopiah, Amarah, Alu Amah lan Mutmainah wis padha maujud dadi badan kasar sing bisa kasat ing netra sing sekawit iki bisa ditingali kanthi netra wantah. Nggih. Lah yen to Si Adi kepengin banget mangerteni iki sing jeneng Sopiah, Amarah, Alu Amah lan kae si Mutmainah. Aten. Nadyan kaya ngene ning dheweknen bisa tata jalma kaya satataning jalma menungsa Oh lumrah. saged tata jalma. Yen to Si Adi ora percaya pun Kakang tak murba lan masesa. Sumangga Kaki Legeye. Marang kowe kabeh sedulur 4-5 pancer Sopiah, Amarah, Alu Amah lan Mutmainah. Allah Kaki Legeye. Aduh ndak awe cerak sing rikala semana wujudmu badan halus ndak sidikara dadi badan kasar supaya prapta nang pangarepane Kaki Legeye. Saperlu tak jaluki sabiyantumu marang Kaki Legeye. Sopiah, Allah. ing wektu dina iki ndadekno weruhanira. Yen to wong tuamu Kaki Legeye lan garwaku Nini Legeye entuk nugrahaning Gusti kang akarya jagat entuk putra. Nadyan mung putra titipan. Nanging kowe tak enehi ngerti. Yen to putra kang dititipke marang Kaki Legeye lan Nini Legeye iki mau dheweknen duwe reket, duwe sukerta utawa nandang sengkala. Mula kang saka kuwi, Sopiah, Amarah, Alu Amah lan Mutmainah. Aku dawuh marang kowe kabeh bocah 4. Titip daging rong tampel getih rong tetes marang kowe kabeh jaganen reksanen keselamatane anakku sak kloron. Apa kira-kira kabeh padha saguh nggih? Saguh Kaki Legeye. Saguh. Bagus yen kowe saguh. Nanging pakaryan kang ora enteng iki mau
Cilik kok nganti kowe nglirwake dawuhe Kaki Legaya. Nganti ana dedel kulite anakku apa meneh kok geger kulune sak lomba wae. Kowe sing kudune tanggung jawab njaga lan ngreksa keselamatane. Kaya ngono, nggih bocah bagus. Nggih. Bali marang Si Adi, Nini Legaya. Kaki Legaya. Wektu dina iki pamundhutmu kanca roang wis ndak wujudi. Nggih. Nanging pun Kakang kaya melang-melang. Kaya ninggal ponang jabang bayo nang sak pinggiring telaga kae. Jalaran anakmu ki bocah sing duwe reket utawa nandang Sukerta. Nggih. Aku bakal paring wujuding sifat kandel marang Si Adi Nini Legaya. Wujuding janur kuning kang linambaran aji sangut iki nyoh tampanana. Kaki Legaya. Nini Legaya kepriye? Janur kuning menika janjane kaginaanipun menapa to? Ndak jarwani Nini Legaya. Janur kuning kang linambaran aji sangut iki mengko kalungna marang janggane putramu lan putrimu Joko Jelagur lan Perawan Jelagur ya Sikedana kelawan Kedini. Mengko mbok menawa ana sengkala kang jumedhul saka jagat wetan ing papan kono bakal tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon bakal tinulak bali mengulon. Yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor. Yen ana sengkala kang jumedhul saka jagat kidul ing papan kono bakal tinulak bali mengudul. Bali ana papane soang-soang kaya ngono. Kados mekaten Kaki Mula kang Legaya. saka kuwi Nini Legaya diagi. Kalungna marang janggane putramu sak keloron bakal ana kedadian apa sakwise kok kalungi janur kuning. Akan Jawa Kaki. Kaki Legaya. Nini Legaya kepriye? Joko Jelagur kalian Perawan Jelagur menika kula kalungi arupi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah ceploro tambah sumunar Kaki Legaya. Ndak jarwani ya Nini Legaya. Nggih. Sok sapa wae pawongan sing duwe reket utawa sing nandang Sukerta ya bocah sing duwe sengkala. Yen bocahe lanang kok kalungi janur kuning, yen to sekawit bocahe bagus mesti bakal tambah bagus sih. Leres menika Kaki Legaya. Pindaning Bathara Kamajaya kang Ejawantah. Nanging yen bocah sing duwe Sukerta kuwi wadon, nadyan bocah wis ayu, manis, manuhara, kok kalungi janur kuning mesti tambah ayune, tambah manise. Pindaning Betari Komoratih kang Ejawantah ning jagat raya. Kuwi daya katiyasane aji sangut kang linambaran janur kuning ki mau. Ganjih Kaki Legaya. Ning aku weling. Ora kok angger bocah kok kalungi janur kuning bisa bagus, bisa ayu kuwi ora. Mligi bocah sing nandang Sukerta, mligi bocah sing duwe sengkala. Kados Kaya mekaten. ngono. Sakwise Si Adi wis gamblang, Nggih. anggone nampa piwulungipun Kakang, aku tak nggelak lakuku tak budal nyambut gawe ning Kutha Raja kang gedhe. Sautuhe mangsa bodho keselamatan anakmu. Anjih Kaki Legaya. Welingku sing pungkasan ini Wonten lagi. menapa menika? Mengko mbok menawa sakjroning omah ana godha rencana kang ganggu gawe marang keselamatane anakmu sak keloron aku titip Si Adi aja wedi kangelan ngejuka Bantala kaping 3 ing papan kono Kaki Legaya mesti bakal prapta prepeki marang Si Adi. Ngestakaken menapa ingkang panjenengan dawuh Kaya ngono suang-suangan aku njaluk pangestu, aku njaluk pamit bocah bagus.
Sophia, amarah, alu amah lan mutmainah. Dawuh nini lagaya. Tak sawang-sawang, kue podo gawe langen suka, tak mongko. Kue rak yen duweni kewajiban yen to kue sedulur papat kue kudu ngrewang-rewangi jaga keselamatane Joko Jelagur uga Prawan Jelagur.
Ananging ning papan panggonan kene iki Joko Jelagor lan Prawat Jelagor ora ana katon. Coba undangan kae mbok menawa ana ning gone pepungkuran supayane bocah sak kloron sedulurmu anom kuwi bisa sapejagong kelawan aku uga kowe sedulur papat. Kepareng matur Nini Legeye nanging saderenge matur kula nyuwun agunging pangapunten ing kathah ingkang Nini Legeye rikala semono sakawit kaki Legeye dalah Nini Legeye anggene pasrah kadang anem kula ing mriki kula sampun luput Nini Legeye. Sophia, lah kok kowe arep matur jaluk ngapura lan kowe kuwi ngakoni yen to kowe luput. Janjane ana kedadian apa? Lah kok malah gawe tratapane ngatiku, Sophia? Lupute kula sak menika amergi kadang anem kula murca Nini Legeye. Ora gak nyono-nyono. Yen ana kedadian sing kaya mangkene iki. Aturmu. Kita kowe ngakoni yen kowe kabeh sedulur papat kowe luput. Mergo janjimu. Nalika sebelum marang Kaki Legeye yen to kowe sanggup jaga keselamatane putraku sakloron kuwi. Ana kedadian sing kaya ngene iki gampang temen anggonmu matur. Yen to putraku sakloron kowe ilang. Kowe kabeh padha mangerteni. Piye? Anggonku ngantu-antu kepengin duweni momongan sedulur papa. Ngapunten Nini Legeye kula sampun luput. Kowe kabeh uga mangerteni. Yen to bocah sakloron kuwi putra titipan. Yen mengkone wong tuane rawuh no papan panggonan kene lan kepengin mangerteni nang endi putra lan putrine. Aku kudu angselan sang kepiye sedulur papa. Nini Legeye ampun kuwatir kula ingkang sagah anggene ngupadi mutane kadang anem kula Nini Legeye. Terus sing kaya mengkono kuwi apa aku isih bisa percaya. Yen to kowe bisa goleki nang ndi papan dununge sedulurmu ana. Kenapa nganti ana kejadian bocah sakloron kuwi ilang wae kowe ora mangerteni, Sophia. Nini Legeye panjenengan tansah kudu emut anggene pawelinge Kaki Legeye rikala semono Nini Legeye. Paweling sing endi, Sophia? Wangsulanipun Kaki Legeye sak menika mbok menawa ana bebaya kang temuju wonten sak jroning rompok Nini Legeye tansah kudu ngejuk Bantala kaping 3 ingkang diimbangi nimbale asmane Kaki Legeye supaya enggal-enggal kundur Nini Legeye. Bener. Aturmu sing kaya mengkono kuwi bener. Aku lagi wae kelingan. Kaki Legeye kae paring paweling. Yen ana bebaya lan aku kelawan kowe kabeh ora bisa muntasi aku kudu nimbali asmane Kaki Legeye. Kanthi ngejuk Bantala kaping 3. Dadine bab sing kaya ngene iki sing dikarepake Kaki Legeye. Sophia amara alwa mahlan mutmain. Tulung ewang-ewang ana. Tetunggu muga-muga sedulurmu anom kuwi bisa ketemu kanthi konduring Kaki Legeye. Kaki Legeye. Kaki Legeye. Pun kakang keng bali ana sak jroning omah. Nini Legeye.
Nene Legaya. Kaki legi. Jroning pun Kakang bali ana sak jroning omah. Ana ndedalan mau aku tansah kesandung, tansah keserimpet. Nanging bareng pun Kakang njangkahake sukuku ana sak kiwa tengene omah kok kahanane bosah basah kaya ngene iki mau lara-larae ana kedadian apa to niki. Nganti siadi tawang-tawang tangis. Satiniki kula matur nyuwun agung ing pangapunten Kaki legi. Gedhe pangapuranipun Kakang tumrap marang siadi Nini Legaya. Kula menika ngrumaosi ento kula lepat dereng saged jagi keselamatane putra kekalih Kaki legi. Kaki legi. Kepriye sik to. Putra kekalih. Aja kok siadi tawang ta. Kepriye? Coba matur marang pun Kakang. Kaki legi. Heeh. Putra kekalih sak menika aneh. Anakku ilang. Nyuwun pangapunten Kaki legi. Itu kula menika dereng saged dadosipun ingkang sampurna. Nini Legaya. Kaki legi. Kaya kedodok rasane atinipun Kakang bareng siadi ngandhakake. Yen to putramu sak kloron dina iki murca saka ngembanan. Nini Legaya. Kaki legi. Ndadekno rohanira. Yen to bocah sak kloron kae dudu putraku uga dudu putrane siadi. Nini Legaya. Iku mung bocah titipan. Pedane yo. Lakon iki yen to nganti wong tuane mangerteni bocah kang diparingke pun Kakang lan siadi kuwi murca ndak kira pun Kakang lawan siadi bakal nampa pidana marang wong tuane sakloron. Menika ingkang kula sumelake Kaki legi. Nini Legaya. Kok tangisono nganti luwe siadi metu getih paribasane yen to tanpa dijangkah ndak kira ora bakal bisa bali nang sak jroning omah. Saiki ning ngene. Kaki legi. Pun Kakang weling marang siadi Nini Legaya. Lelakon iki simpenen kanthi rapet. Aja nganti tangga teparone awake dhewe ngerti yen to kedana kelawan kedini anis saka jroning omah. Cukup pun Kakang kelawan siadi. Lah, pun Kakang jejering wong lanang, aku duwe tanggung jawab ngreksa lan njaga keslametaning keluargane awake dhewe. Mula kang saka kuwi siadi aja wedi kangelan. Siadi ndak aturi manjing ana sanggar pamelengan meminta marang nugraning Gusti Kang Akarya Jagat. Aja pati-pati jugar yen to pun Kakang durung jugarake anggone siadi. Tak golekane. Kal wonten sanggar Kaya pamuji. Dan nuwun mugi-mugi bocah sak kloron menika enggal-enggal kepanggih Tak pangestoni, duga-duga digawa ngati-ati aja keri. Sopiah amarah ala Mahmud Ma'inah. Allah Kaki Legaya. Anggonmu padha marak sebo tak aturi padha ngangsek maju kene. Sopiah maju. Aku tak takon marang kowe kabeh bocah papat. Pitakon kuwi iki wangsulana kanthi permati. Nggih. Apa ya bener yen to dina iki kadangmu kedini kedana kedini murca saka ngembanan. Leres Kaki Legaya. Banjur ing papan kene yen to bener kadangmu padha ilang saka ngomah, banjur tanggung jawabmu. Kowe tak wene Purbawasesa ndak utus njaga keselamatane, njaga bau kiwa tengene kadangmu, tanggung jawabmu ana ngendi? Kula ingkang sagah anggene ku ngupadi murcane kadang anen. Yen to kowe saguh goleki ilange kadangmu ning luputmu kok gendong, luputmu kok indit. Kowe luput tumraping Kaki Legaya. Jalaran kowe ora nggatekake marang reprentah Kaki Legaya. Kudune bocah papat njaga bocah loro bisa. Yen to sing loro turu kudune sing loro padha melek. Genti gentan galir gumanti. Ning yen kowe ora nganti kriwikan dadi grojokan, anakku sak kelorone ilang. Iki luput gede kanggone Kaki Legaya. Kene maju. Sing kudune tanggung jawab ki kowe. Iki Sopiah amarah alomah ugemut Ma'inah. Kowe luput. Luputmu kok gendong, luputmu kok kempit, luputmu kok indit.
Kok nganti lelakon iki wong tuane ngerti. Bocah kang dipasrahake marang Kaki Legaya kuwi ilang. Ndak kira aku bakal nampa pidana. Iya apa ora? Iya apa ora? Iki tenanan. Aja aduh. Iki yo kene maju kowe ya entuk giliran. Maju. Lara. Larane atimu sih lara atine Kaki Legaya. Jalaran aku kelangan anak. Nek kowe mung bisa tetangisan ning lelakon iki nganti wong tuane teko nang rompoke Kaki Legaya takon marang keselamatan anake. Sak keloron nganti bocah ku mau lunga saka jroning omah ndak kira aku bakal nampa duka, nampa pidana. Kelakon aku dadi pengewan-ewan ning papan kene. Iya apa ora? Kudune iki kowe uga kowe. Ora marem, sih krasa lara. Iki nek kudune tanggung jawabe Kaki Legaya. Lelakon iki kowe mbiyen tau tak leliting. Cilik kowe tak dolan gedang sak uler bebasane. Ning bareng wis ngancik tataraning kadewasan, kudune kowe bisa njaga marang keselamatan anakku sak keloron. Ning nyak kowe ora. Kowe ora duwe tanggung jawab kalebu kowe uga kowe. Lara. Nek lara larane awakmu ora sepira. Sih lara atine Kaki Legaya jalaran aku kelangan anak. Sopiah. Iki kalebu kowe. Lelakon iki damar mancung cinupet. Ilangi anakku sak keloron kuwi karana saka kowe. Tak jaluk kanthi banget. Kowe kuwi jejering sedulure sing pernah tuwa, sing lair tunggal bayu karo anakku si Kedono Gedini. Dina iki ilange bocah sak keloron tak pasrahake marang kowe, bali saka kowe ora bali saka kowe. Mangkat goleki, aja pati-pati bali yen to durung bisa nggawa bali. Sopiah amarah alamah lan mutmainnah. Kowe tak tundung tak utus goleki ilange kadangmu sak keloron iki wis bali. Apa wis entuk gawe? Sampun Kaki Legaya. Banjur kadangmu sak keloron mapan ana ngendi? Kula beto paeman ingkang gegirisi menika ingkang nyidra kadang anem kula Kaki Legaya. Ing papan kene kowe durung bisa nggawa bali wujuding kadangmu si Kedono Gedini ning kowe bisa nyuwanake wujuding Saradola kengaglah sakmene gedene iki mau kang dheweke wana-wani ganggu gawe marang putraku. Apa ya bener kaya ngono? Leres Kaki Bagus. Legaya. Ya, najan durung entuk gawe ning kowe bisa nggawa jurat maka kang nyolong marang putraku. Aku nedha nrimo banget. Sopiah amarah alamah mutmainnah. Dina iki kowe bocah kapapate bakal ndak sidikara dadi badan alus manjing ki ora gane ngadanmu sak utuhe. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Kowe wani malang kaya ndong ganjel kaya krikil yen kowe bisa tata jalma kaya satataning jalma manungsa lumrah. Sapa kang dadi aranmu? Lan saka ngendi papan dunungmu? Iki sana. Babuh parat. Yen kowe takon kelawan aku ya Gembong Hamijaya Gembong Bathara Kala. Gembong Kamijaya. Yo bali kowe sapa? Ya, yen kowe tambuh marang aku, pangling marang pawongane ning ora pangling suarane. Sak lumahing jagat, sak goreping langit ora ana loro, ora ana telu, mung siji jejuluk Kaki Legaya ya dalang pangruwat kang dadaran. Kaki Legaya Ana paran yo dalang pangruwat. dasar kornyoto. Ana wigati apa dene kowe nyandhek anggon kulumaku? Gembong Kamijaya. Yo. Ora kala. Ing papan kene aku tak takon marang kowe. Yo. Lupute mapan ning gondi, salahe mapan ning gondi nganti kowe wana-wani nggege mangsa kepengin banget nadah kala mangsa marang anakku si Kedono kelawan Kedini ana ing papan kene. Kaki Legaya Ana paran
sumurupa kalamun aku nadah kala mangsa kedono kedini ya kuwi Yaki Mubarok lan Ayu Aska Maghfirah wis sing diarani bocah Sukerta kedono kedini lamun tak gaglak apa aku kleru Aku ora ngluputke marang kowe nanging lali tak elingke Gembong kami Jaya ya Bathara Kala nek biyen sing dadi jadang panganmu duk rikala kowe dadi senopati ing Praja Majapahit jeneng Gembong kami Jaya sing dadi tadah kala mangsamu kedan menjangan kebo sapi kewan alas sak panunggalane nanging bareng kowe nganggo gelar Sri Bathara Kala ya gelap sayuta sing dadi tadah kala mangsamu titise anak Adam ibu Hawa sing duwe reket sing duwe Sukerta ya keng nandang sengkala aku ora ngluputke marang kowe ora nanging tak wenehi ngerti sing pungkasan rikala semono aku tak weling kena kowe nadah kala mangsa marang punang jabang bayi sing duwe reket sing duwe Sukerta nanging wong kang gendong lali mongko ana ing papan kene wong tuane kedono kedini eling marang Gusti kang gelar jagat nganti dheweknen masrahake marang anak sak kelon marang Kaki Legeye bocah kuwi mau wis dudu Atmaja putrane sing duwe ganti nanging wis dadi anake Kaki Legeye lan Nini Legeye mula yen kena tak jum keranane ngaris Gembong Kami Jaya becik balekke utahke kanthi wutuh anakku sak keloron ana pengarepane Kaki Legeye ing papan kene Kaki Legeye ana paran layak bocah kedono kedini tak gaglak malang oneng tenggak ora bisa anjlok oneng wadukku nanging kabeh mau wis dadi kelakone tak tadah kala mangsa njur karepmu piye ing papan kene Gembong Kami Jaya yen kena tak jum keranane ngaris becik balekke utahke kanthi wutuh putraku sak keloron nang pengarepane Kaki Legeye. Yo. Jalan iku wis dadi rengkoane, wis dadi putrane Kaki Legeye. Kaki Legeye ana paran yo dalang pangruwatan aku bisa balekake kedono kedini bali ning tanganmu kanthi slamet nanging kabeh mawono pitukane. Ana bebanane. Yo. Bathara Kala yen kowe duwe bebono, yen kowe duwe penjaluk yen tomong Mas Picis Raja Brana sandangan keng sarwa gumebyar waton kowe ora njaluk mudune nglintang rembulan ndak kira Kaki Legeye bakal saguh ngudanani sing dadi bebanmu dudu kuwi sing tak karepake Kaki Legeye banjur apa keng kok jaluk ing papan kene sing tak jaluk minangka gantine kedono kedine ora ana liya mung raga kandelan sukma kang wujud sikil loro sing rupane putih uga mori sak dedeg pengawe uga sesaji pitrah sak cukupe kalamun Kaki Legeye ya dalang pangruwatan bisa ngudanane apa sing dadi panjalukku aku ora kabotan balekake putramu sak karone Gembong Kami Jaya ya Bathara Kala ing papan kene watak ing satriya aku ora bakal ngoncati apa kang dadi bebanmu yen to ing papan kene kowe mau ngandhakake njaluk ijol anakku kok balik kene kowe njaluk ijol wujuding raga kang kantilan sukma loro cacahe beras pitrah rong pitrah komplit sak ubur ampene kang katelu kowe njaluk ijol wujuding mori putih rong dedeg pengawe dhuwure ya watak ing satria ing tanah pulau Jawa ransah ndadak kesuwen mesake jiwa ragane anakku kang ana jroning gua garbamu mundura sak jangkah tampanono sing dadi bebanmu Nini Legeye kene nini ndak aturi juga ranggone Siadi Semedi iki putrimu lan putramu wis kelakon bisa bali nang rompoke awake dhewe kanthi slamet ana alangan Jwijaba.
Kene ini lagi ya. Ndak aturi nyaket marang pon kakang. Angge kaki legi. Nini sawangan. Pun kakang juga rake siadang nguri semedya nang sanggar pamujan jalaran iki putramu lan putrimu wis bisa bali nang omah kanthi slamet. Leres menika Joko Jlagor kalian Prawan Jlagor kaki legi ya. Anakmu sak keloron wis bisa bali ana ngrompoke anak awake dhewe kanthi wutuh tanpa cacat. Anjing matur suwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Amargi bocah sak kloron menika saged wangsul kanthi slamet kaki Kaya ngono. legi ya. Nene lagi ya. Kaki legi. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane teka nang ngrompoke awake dhewe pun kakang lawan Siadi ora bakal nampa duka lan nampa pidana. Anjing Kaya kaki ngono. legi ya. Nini Kaki kae legi ya. kadadak sajake kok rame-rame ana sak jerone ngareping omah. Sajake arep ana tamu kang merapto nang rompoke awake dhewe. Kaki legi ya. Menika kledang. Rak tiang sepoyipun bocah sak kloron menika kaki legi ya. Kaya ngono. Mbok menawa bakal ana tamu kang mertobo disranti sawetara ana jroning omah kene. Ananging kula kok boten pangkling leres menika. Prenjak ingkang ganter-ganter menika beto tamu kaki legi ya. Adat lupiane kae ana perjak sing ganter mesti bakal ana tamu kang prapta ana jroning omah. Leres menika kaki. Ndak kering mengkone bakal ana kedadian kang nyenengake awak dhewe. Ya, Nini. Mboten nyenengake ananging kula kok malah deg-degan Kok lho kaki deg-degan. legi ya. Jenenge arep ana tamu kuwi mesti atine ya rumangsa seneng. Ananging janjane nggih kados mengkaten. Ananging kok menika kula malah tansah tratapan lho. Heeh. Kadadak kene. Ibu. Kaki legi ya. Nene lagi ya. Panjenengan menapa pangkling tamu ingkang rawuh menika kaki legi ya. Nene lagi ya. Iya, pun kakang ora pangling marang pawongan kang nembe prapta. Nggih. Yen ora sisip anggonku nyawang rikala semono keng nate swanten daleme awake dhewe Ibu Siti Rubiah lan Bapak Amiruddin almarhum ingkang sowan. Leres layak kok atiku ki tratapan. Ya diseneng-senengke. Pun kakang tak murbo lan masesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Ibu. Ing mriki mboten kok teges kula tambuh mboten. Ceri kala semanten sing ngandika sampun nate swanten daleme kula. Menawi mboten sisip anggen kula nyawang ingkang sowan menika panjenenganipun Ibu Siti Rubiah sak kulawarga. Nggih, leres. Lah, lajeng wonten parigatos menapa jeneng ngandika sak kulawarga swanten daleme kula ing dalu punika. Ngeten kaki legeyek dalan ini legeyek. Sing kaping sepindah silaturahim. Sing kaping kalih keluarga Bapak Amiruddin almarhum adalah Ibu Siti Rubiah abadi ngajak wangsul putra putrinipun kapure sampun dipun ngruwat dening kaki legeyek saha nini legeyek. Ibu Siti Rubiah ing mriki jenengan mau matur sepisan silaturahim ingkang angka kalih badhe nyuwun wangsul putrane jenengan. Napa leres ngaten, Bu? Nggih. Oh nggih. Kula tak takon nggih, Bu. Putrane kok dijak bali niku ajeng dinapake. Wah niku wis dipasrahke kula kok ajeng diomah-omahke. Oh ngoten. Anake arep dijaluk bali diomah-omahno sampean midanget dhewe. Nggih, Ibu. Gandeng putrane jenengan badhe dipun suwun wangsul tartamtu purba wasesa putrane jenengan. Kula sak derma nglampahi nggih badhe kula aturaken ning kula tanglet, Bu. Jenengan sowan kok nggawa oleh-oleh, nggawa bebungah sing sakmono akeh menika maksud jo tujuanipun kadamel menapa? Ngeten kaki legeyek saha nini legeyek. Niki Bu, keluarga Bapak Amiruddin dalah Ibu Siti abade maringi sedekah utawa tetebusan gantosanipun putra putrinipun kawula badhe paring bebungah dumateng kula saha garwa. leres mekaten. Minangka nebus putra putrinipun ing mangkenipun. Nggih. Kintenipun ikhlas Bapak Ibu? Ikhlas. Lahir batos. Nene ndak aturi nampa mesake ibune nganti grembiset wae nggawa. Ayo ditampani. Nggih. Ayo ndang ditampani. Monggo niki nini. Nggih. Wangsul dumateng jenengan ndika Ibu Siti Rubiah. Gandeng putrane jenengan badhe kasuwun wangsul
tartamtu badhe kula aturaken. Namung saderengipun kula wangsulaken kula titip peling. Amit bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amit. Ibu Siti Rubiah, kula titip peling, kula badhe nitipaken wujuding sifat kandel janur kuning ingkang linambaran Adi Sangut ingkang dipun agem putrine jenengan kekalih menika. Tak paringke jenengan. Niki enten titikane Bu nggih. Niki sing nomor setunggal bundelane setunggal, sing nomor kalih bundelane kalih. Ngoten nggih Bu. Lah, ngeten. Sing kakung bundelane setunggal. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putrasari. Ngisor bantal nggih monggo, ngisor kasur nggih nyumanggaaken. Ngoten nggih Bu. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase, Bu. Mengke sak sampunipun dipun tilemi putrane jenengan gangsal dinten sepasar dina, terus jenengan pundhut, jenengan bucal. Lah mengke nek ngguwak janur kuning ngaten Bu, ampun teng dalan utawi teng ngarep omah. Mengke nek dilangkahi tiyang, mesake tiyang sing langkahi janur kuning menika amargi wonten reget ingkang dumunung saking jiwa ragane putra saha putrine jenengan. Pramila mengke dipun pundhut dipun bucal teng lepen teng kali Bu. Ngoten nggih. Lah syarat saranane ngeten. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku kedono kedini. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Bu. Sak sampunipun cetha gamblang sing pungkasan, Ibu. Putrane jenengan rikala semana diwenehi jeneng Yaki Mubarak saha Ayu Aska Makfiroh. Sing kakung bareng jenengan paringke kula tak tambahi tetenger Yaki Mubarak Joko Jelagur, sing wadon Ayu Aska Makfiroh Perawan Jelagur. Ora ketang sepisan, Bapak Ibu. Putrane jenengan tak aturi nimbali. Ngeten syarate. Nggih anakku Yaki Mubarak Joko Jelagur, ayo takjak Bali. Ngoten nggih, Bu. Monggo. Nggih anakku Yaki Mubarak Joko Jelagur, ayo takjak Bali. Nggih, Bu. Ayu Aska Makfiro Perawan Jelagur dalem Bu. Ayo takjak Bali. Nggih. Sumangga ayo sungkem salaman karo Ibu. Nggih. Ayo sampun salaman kali Ibu. Sampeyan manggon teng kiwa teng enteng nggih. Mboten napa-napa nggih. Mengke nggih sekaligus. Saderengipun adicara paripurna ing mriki pamungkasing adicara gandeng rikala semanten panjenenganipun Ibu Siti Rubiah kagungan Sukerto ingkang kakung non nggih. Lair Jurung Wangi Bu. Jurung Caplok utawi Jurung Wangi. Nyarengi magrib. Ngoten nggih. Ing mriki wonten kupat luar kalih. Setunggal kangge ngruwat putrane ingkang angka kalih kangge bucal Sukerto ingkang dumunung saking jiwa ragane putrane jenengan ingkang lair Jurung Wangi. Monggo Ibu dipun wakili kalih Mas nggih. Kalih putrane sing bajeng. Nah. Mbak Enal ning ngisor. Nggih. Mbak Enal ning ngisoran. Nah, ngisoran Bismillah nggih. Mangke nek pun kula selawate ping 3 cabut ngoten Mas. Nggih, Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos mugi-mugi hajat johnatipun Ibu Siti Rubiah anggenipun ngawontenaken lumampahing adicara ritual ruwatan utawi pangruwatan tansah dipun paringi kewilujengan, dipun paringi keselamatan, dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun paringi rezeki ingkang kathah halal melimpah tur barokah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi. Tarik. Ewan dene adicara ingkang angka kalih ing mriki rikala semanten putra Yaki Mubarak rikala semanten anggenipun lahir wonten ing jagat raya alam bebrayan piyambakipun kagungan Sukerto Jurung Caplok utawa Jurung Wangi. Mugi-mugi kanthi adicara pangruwatan ing dalu punika putra ingkang karuwat panjenenganipun Mas Yaki Mubarak tansah
pikantuk kanugrahaning Gusti manggih rahayu widodone sekala ing sambikala selamat wiwit awal ngantos akhir ngantos benjing kaken ninen amin Allahumma amin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salu. Sampun paripurna. Monggo selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo gua. Gembong kami joyo. Yo kaki legi. Ing papan kene kaya ngentari kata sing irus sing tumatas jroning pantala nanging watak wantune wong ing tanah Pulo Jawa, satria ing tanah Pulo Jawa. Aku ora bakal mblenjani, aku ora bakal ngapusi apa kang dadi prajanjenmu ing rikala semana. Wis mbok cepakke kene tak gablake. Raga sukma beras pitra sak ubur menyah. Mori putih sak pangawi tampanono cara kala kelas itu.